trouble ya Reo. Jadi gak ada listriknya sama sekali. Tinggir apa lagi? Tinggir apa? Mundur saya yo. Kan lebuah ya. Apa tuh dik? Ya pas di starter ngono. Pas berangkat iki lorek mau pulang lho, ya Allah. Kok ngene yo? Ya kan listriknya iki yo. Awakmu eling Andik. Bin ngepreng bapakku ning kene. Apa gampang. Lah ya lampu gak kena yo. Dulu kan ngepreng di sini ya ngepreng bapak. Kusok ate telepon bapak dikira ngepreng mana iki? Waduh lho. Ora. Tak telepon sak yo kok nek go bengkel yo. Anu ae. Opo mending sama naik to bengkel. Mending ngono. Lek iki lho Pak iki lho. Opo kan parani Pak motor ku lho. Sikil kono ku ya. Motor ku. Ngono ku ya. Kan ngono. Cek cantik moro ndek omase om bapak yo lho. Mari ngono kosan aku mau ndek bengkel ae. Oh yo wis. Wis rek yo sik tak golek bengkel lho. Soale suarane gini lho. Lagi lo ada suara lo. Lagi. Lo ada suaranya sih. Dekono, gong, suarane gong. Oke, ini lo. Ono suarane ya? Kok jangkrik ono lo? Jangkrik lo. Yo. Konslet iki. Kok pakine pateni sih ayo. Agine agine. Robos. Hah? Robos. Robos. Lagi ini diarah apa? Iya. Ditang lho. Mas iki bener aku sik nyoba bapak e. Heeh. Lah iki ngene. Bukan ono sae. Kene patene ora. Iki dipating makmu iki, dipate ora. Ga iso ngurupe. Ayo sampean kabeh aku. Ayo wis. Nang bengkel iki. Cepet iki. Cepet iso apa ora yo iki yo. Kocek gak apa-apa iki. Cepet sae wis gak tekor. Kowe terus terus kabel juga si gancet nanti tak siapun oh juga si gancet karo si Yuan apa tak telepon saya wis hah? Telepon saya wis gak menek kemarin, itu telepon juga ngeprank enggak temenan nih lo akhirnya lo cepet gak muni yo paling akhirnya ini paling dik ini pak temen ini loh aduh ya rare men ya rare bilang gini gong ketahuan lo gong ketahuan lo weh ketahuan lo taruh kene. Dong, enggak aku. Kalau kali kami yang tak tahu kami yang piye. Oh, iki lho sik muni. Betul, mati kok. Sik telepon apa iki? Habimu ndi? Sik telepon sik. Jadi anu kira darurat temenan iki. Gak ada yang kata? Panik kah? Panik. Sampai disorong lo biar arek iki gak ngeprank iki rek aduh dulu kan ngeprank di sana yo kok kejadiannya di sini juga ya rek kenapa yo kok pas kejadiannya yo di sini apa gong halo telepon nih yo iki lo mas yang ngomong iki ini apa pas aku mang kan katanya mau oleh bareng-bareng ngono lo. Lah aku gak iso di starter iki temenan gak ngeprank aku.
guys, aku gak ngeprank iki ono arek akeh ndek kene. Oh yo akhirnya tolong si sutanonya pak. Oh, yo. Yo wis tak belajar iki. Iki mang pas mlaku kan. Pas di starter iku ndek jero dashbore ono muni nah ngono. Mori ya kene dicopot sik. Dicopane. Iku. Yo wis. Oh. Yo, ojo sampai kualik. Yo. Isi sepi kita percoba. Yo. Ya dekoner iki. Dekoner iki. Yo wis mule kan budal bareng ngono lho pas. Wonge dhisik goteku kok moro-moro iki mati. Moro tak engger nang disorong temenan ya siki dadi ora preng-prengan iki. Nyorong arek akeh iki mang minggir. Wis mule iku endalan wis. Aku dhewe yo ngene iki wis. Kerja lah kamu ngapasih piye saat ini. Yo. Kunci nih, tak cepot lagi. Akini kau cepot pun gak mau. Ora. Jadi. Saiki dicek lah bau teh kentut di sini sendiri. Ya wes, wes. Tak sih tani mana? Mau naik di sini. Ya wes, mau memang kan ada kendala ngapreng bawa kan yo. Malah tidak percaya. Iya, saiki gak ngapreng iki. Iki tenan, yo wes tak coba foto ngomel iki. Yang ini iki lho. Saya iki dicoba yo. Akhirnya habis diisi seti. Kena dicoba bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wei, iki sapa ngeprank iki? Eh, sapa ngeprank? Iki sapa ngeprank iki? Ora emek Mas. Sgoce lo. Bisa dong, bro. Keren, ini keprank ini. Baru. Jadi temenan ini gak settingan ya, Reo. Hei, ngiklambiku. Waduh, ternyata yo. Aki ini. Dan ini paling kurang sedap itu ya. Yo. Aku bingung, Rey. Ini paling ngeprank ini. Gak, ini. Aku pun tadi kan dari tadi ngobrol sama Mas Eik lho, Rey. Yo, akhirnya kamu wakit sampe di showroom kayak gini lho. Aku nyemotir yo, langsung mati total. Ini gak merampok, gak usah gini. Yo, jadi yo, ini momen-momen tergiblik ini lho yo. Garo ya aku ya, yo, alhamdulillah. Bapak tadi yo sempet ngomel. Soalnya bapak tadi ngomongnya yo. Yo, apa yo, gara-gara bolak-balik di prank ini jadi gak percaya. Ternyata akhirnya kurang siset. Aku delay apa yo? Misalnya konslet itu tadi lo, konslet terus keluar api ngono iku. Enggak tahu aku ini di prank siapa, enggak tahu apa ini emang dapat cobaan gitu lo. Soalnya dulu ngeprank di sini terus kena resiko ya di sini. Gitu ya. Bismillahirrahmanirrahim ya Allah, berikanlah kami kelancaran. Amin. Sepuri amana wes gak ngepreng-ngepreng mana wes kata-kata kata-kata aduh resiko yo emang aku ini harus dirukiah yo ternyata yo dirukiah terus biar dosa-dosa hilang yo resiko biar hilang yo ini ada kereta ini. Wah, aduh, bahaya. Bahaya. Kalau